20 detik loncat bintang. Insan Cendikia Payakumbu mewujudkan generasi cerdas Islami. Sehingga total pemeriksaan yang kita periksa untuk spesimen sampai dengan hari ini adalah 650.311 spesimen. Dari hasil pemeriksaan itu kita dapatkan jumlah kasus positif. Walah-walah. 954. Tambah parah wae perkara corona iki. Totalnya menjadi 46.304. Wis 40.000. Kita perhatikan sebaran. Ya Allah. Tertinggi. Deloken kuwi le. Wis kaya nang film-film wae. Provinsi Jawa Timur. Kaya film opo ge lho? 315. Wodwi dan sembuh. Wodwa. Buat wajib. Lah opo ya lah. Bapak gak roh. Lah kue nang opo le. Kok terong sono kue. Kue kudu sabar. Orang mau ngawak dewe wae sek ngerosong ini iki. Nindindi opo do. Yo kabeh do ngerasa kini iki. Tetep jaga awak supaya iso waras. Gak metu-metu saka omah. Mlaku-mlakune yo ditahan sik. Mulakno kowe iku dioke istighfare. Ben tentrem atine. Lek jarane dokter kuwi ben utek iso terangsang kanggo ngeculke hormon. Hormon. Hormon opo ge lho? Oh iya, hormon anti stres. Juk olahraga. Olahraga ning omah wae. Ben otote ra kaku. Iso relax. Oh iya. Ujian online-mu piye le? Wis ana persiapan durung? Wis to. Rasa cemas, santai wae. Wulangan sek durung mbok pahami. Iso mbok delok ning YouTube. Oke ning kono kuwi. Opo kene tak warini bapak. Seono malah gigi tambah remudeng jelas. Ngene lho, Lek. Mestine awak dhewe iki ngudu iso luwih produktif ning wayah-wayah kaya ngene iki. Oke, tenan waktu longgar sik iso mbok manfaatke. Kowe rasah mumet lan rasah nyalahke kahanan kaya ngene iki. Oh, aku gak mudeng lek misal gak sinau tatap muka. Oh, lek misal aku gak ono konco, aku jadi males. Oh iki, oh iku, oke tenan alasane. Alasan-alasan kuwi lho sik mbok marahi awak dhewe wegah gerak. Bapak yakin konco-koncomu ning kono kuwi padha iso manfaatke wektu. Bapak percaya nak kowe iki iso nglakoke. Wis to, rasah digowo mumet. Awak dhewe njaluk tolong ning Gusti Allah uga. Wes, ngongi kowe tak tangike bapak yo kanggo salat tahajud. Assalamualaikum, Le.
وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ أنا